Lah niku solusine ya napa niku? Nggih niku lek Al-Qur'an yang tertulis pun boten layak untuk dibaca. Menawi sobek, menawi pun nggih basa umum niku memet, tulisane pun boten jelas ngoten nggih. Nggih niku mboten angsal dilemprak-lemprakaken. Mboten angsal dilemprak-lemprakaken, diklumpukaken menawi diobong nggih diobong. Menawi niku jelase umume diobong mawon ngoten. Cek mboten dilangkah-langkahi dateng tiang-tiang. Lah niku kuwatire nggih dilangkahi. Senajan sobek mboten cakep, mboten saged tulisane moro dibuang di dalan-dalan apa dilemprakaken ngoten niku. Senajan sanes Al-Qur'an lek enten lafalipun Allah kalian Muhammad sampean pendet sampean sak lek anjene ten dalan. Lah niku nggih senajan sanes Al-Qur'an. Menawi sampean sepeda motoran, menawi sampean mandeg enten kertas sobek-sobek niku enten lafalipun Allah ngoten nah. Niku sampean pendet sampean sak mawon, mangke ten griya sampean obong menawi sampean selipaken ten pundi cek mboten enten isor, cek mboten dilangkahi. Nah niku lek Al-Qur'an yang tertulis pun rusak pun mboten saged diwaca, terus sampean mung labur mboten jelas tulisane. Dingotenaken mawon diobong mawon. Ah ngoten nggih. Masalah debune mboten napa-napa. Lek debune niku lek mantun diobong, lek singen dilebetaken sumur. Semoga Allah ingkang ngatur kiambuk wis lek ngoten menika. Nah ngoten saged kadang nggih sumure jernih maraya napa niku wis hakipun Allah. Nah ngoten sing jelas pun boten wujud bekasi Al-Qur'an ngoten mawon. Nah niku nggih lek Al-Qur'an tertulis, lek pun diobong dadi kertas napa-napa niku senajan enten abstrak-abstrake menika kan sik enten nah tapi nggih menawi anu nggih diremet-remet mawon disalapken dhuwur ngoten mawon menawi anu dilebetaken di sumur. Dan niku lek Al-Qur'an yang tertulis. Lek blabur pun rusak ngoten niku lah niki Al-Qur'an menungso. Lek rusak nggih mboten asal dilokno. Mboten asal dipaidu, mboten asal wah iku gak tau sembayang. Wah iku aduan PT, wah iku ngumbian ngeten. Ditingali mawon. Watos mangke pas tobat. Tobat tiyang ngoten niku biasa langsung dibarokahi dhateng Allah ngoten. Dadi nggih niku wae wis intine boten usah ngilok-ngilokaken dhateng tiang-tiang ingkang dados Al-Qur'an rusak menika. Ditingali mawon nek saged-saged aja dikandani, aja diomongi. Digunakaken mawon ten Allah, ya Allah jenengan paringi sadar tiyang niku wau lek nggadahi jenenge. Nggih sampean sebut jenenge sampean Al-Fatihah ngoten mawon, mangke nggih tetep Allah ingkang ngurus. Lek tiyang ngoten kita tegur, kita kandhani, wah dados masalah biasa akhire. Nah niku nggih. Pun apa malih?